Kula niku nek kula nggih mboten mantuk. Kuliah nggih? Alhamdulillah sampun Oh, lulus. lulus isi napa? Nggih isi. Oh, isi Surakarta kowe. Nggih, matur nuwun. Lerete. Wilujeng enjing, Mbak. Nggih, wilujeng enjing. Nggih paling asma sinten? Adalah kula Cynthia. Cynthia. Nggih. Oh, saking pundi? Saking omah. Ora takon. Takon tenan saking pundi. Nggih, alamatipun ngoten. Nggih, alamat. Saking Sawit Boyolali. Oh, Sawit. Gur Nggih. lor kono. Nggih, caket mriki. Oh. Kilen Bangjo. Oh, Kilen Bangjo. Nggih. Kalih masjide pundine? Masjid Ngetan. Oh, Malaysia Silver. Sok tau. Plekmen kalih Mas Garing. Apa nganu? Mantane. Gendakane. Kok mantan pripun to? Lah pripun? Ampun sanjang-sanjang. Oh, ngoten. Nganu, pun kagungan putra. Dereng. Saestu. Dereng 3. Oh, dereng 3. Nggih. Lah napa ajeng nambahi sing nganu mbok menawa calon dalang ngoten? Sampun. Kula sedap riyen. Oh, ngoten. Nggih. Sertu ya Masku kuwi. Mesake men. Kok jenengan iki gur ngejokke Mas terus to? Ya mesake ning omah yang langut gur nganu ae. Oh. HP. Oh. Heeh. Nggih, matur nuwun, Mbak. Nggih. Nggih. Lerete. Nggih, Mas Derang. Nggih. Pripun? Nggih. Nggih, pripun? Nggih. Asmane sapa? Kula Dewi, Dewi saking sapa? Kartosuro. Dewi sapa? Dewi Sanjaya. Nama asline? Dewi Lestari. Dewi Lestari. Nggih. Adikku sing nomor 4. Adine sing paling ayu dhewe. Iya. Oke. Nggih. Pun kagungan putra. Pripun? Pun kagungan putra. Sampun Mas, tunggal. Wis siji. Nggih, ndek wingi nglangkai Mase malah Oh, iya. jarike bedah ngono kok ya. Langkai ora dikek apa-apa ya. Ini ora apa-apa. Rezeki dhewe-dhewe ya. Nah, betul sekali. Ya. Sampun? Burung. Lah pripun melih? Aku pengen kowe nembang mat-matan sik. Nggo nglipur para sesepuh pinesepuh ten desa Kentangan mriki. Oh, nggih. Nggih. Napa Mas Dalang? Monggo manut. Jineman? Nggih, monggo. Nggih. Jineman napa? Jineman mawon. Lindro pelak. Slendro. Moro kangen nggih. Oh iya, moro kangen. Lah niki si Ibu mboten dipun tepangke? Lah, iki warga Mentangan pun do pirsa. Sampun pirsa nggih. Nggih menapal. Wis puluhan tahun lho mayang ning kene iki. Saiki ganti anake. Nggih, dinten ning kene. Aket aku urung lahir wis mayang kene. Wah, jan. Mangga. Apik ya, Truk. Wah, urus sidah. Wong durung lho. Nah. Lalu mangsa Kula tujuaken dumateng Bapak Roger. Lah nggih. Wilujeng midhangetaken Bapak. Nggih. Maget yo Maya gendesu asa solai maniman yen kasih